Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhuriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum 'azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Uqla nabiyyu sallallahu 'alaihi wasallam awlan nas yawmal qiyamah aktsaruhum 'alayya salatan. وقال أيضا من عظم مولدي كنت شافعا له يوم القيامة أما بعد حضرت المحترم والمكرم سيدنا برو عالم علماء برو كياي الذين هم ورثة الأنبياء ingkang tansah kula mulyakaken kula hormati wonten ing Menoreh Kecamatan Salaman Kabupaten Magelang ingkang tansah kula hormati pengasuh Masjid Al Ikhlas wonten ing Dusun Kempul Mbah Kiai nggih rasanipun Mbah Mus lan sedaya para dewan kiai keparang somo rawuh ingkang tansah kula hormati. Keluarga besar ranting Menoreh Dewan Suriah dan Fitiah Muslimat Fatayat GP Amsor Banser rekan-rekanita Ibnu IPPNU yang saya banggakan. Saking Farokom Binca Salaman Bobot Camat ingkang mewakili ingkang dipun wakili kali pihak kecamatan Bobon dan Ramil Bobo Kapolsek jajaran Babinsa Babinkam Dibmas yang sama-sama kita hormati. Jamaah Masjid Al-Ikhlas Kempul Menoreh Salaman Magelang ingkang tansah kula hormati kula tresnani. Ingkang tansah kula hormati grup napa Mbak? Tepak musik. Tepak musik. Tepak. Tepak. Pengadaan pemuda mriki. Yang saya hormati, yang saya banggakan grup Campur Sari dan Campur Ngaji Campur Bawur Sisan lan sedaya panitia Ati Corenjang yang menika tansah kula tresnani pemuda-pemudi Karang Taruna Kempul pemuda-pemudi Menoreh umumipun ingkang tansah kula hormati lan sedaya para rawuh bapak-bapak ibu-ibu ma'asyarul muslimin muslimat hadirin hadirat Nahdi nahdiyat rahimakumullah Allahumma amin. Sarang-sarang Pak Bu kula dirikaken hamenekung puji ngersa dalam Allah Subhanahu wa taala kanthi tahmid sarengan bi qaulina alhamdulillahi rabbil amin. Shalawat suhu salam kasanjungaken dumateng sakaring jagat mustikaning bawana Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita andhantu syafaatipun milai dunya dumugi bincang wonten yaumil qiyamah amin Allahumma amin. Wonten wulan Jumadil Awal ning acara ne tetep muludan ngaten nggih nggih heeh ora Jumadil Awal ora Jumadil Akhir ora wulan Rajab ora wulan Syakban utawi Ruwah ndak masalah saya ditanya Mas masyarakat Menoreh pun ditanya Pak Bu, Bu. Orang desa, orang kota, orang lanang, orang wadon, orang gede, orang cilik, orang enom, orang pratuwo. Siapapun yang mengaku menjadi umat Kanjeng Nabi ndamel acara andamel adicara pengetan biasane Kanjeng Nabi. Dasar-dasar muludan kula matur. Jenengan mangke kondur tangleti karo putra-putra, Bu, dasare napa muludan? Jawab mawon. Masyarakat Menoreh kondur saking mriki niku dalam rangka mengamalkan Al-Qur'an. Sing pundi jenengan nek sering maca Qur'an mangke panggih kalimate Allah sing mungelipun ul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Terus Allah katakan ni Muhammad masyarakat Menoreh terus
tamak. Masyarakat Salaman, Magelang umumipun, supaya seneng, supaya bangga, supaya gembira. Gembira ini ajang go dewek. Ajang go apa? Ajang go dewek tok. Jangan egois, ajang go dewe ojo. Jangan hanya untuk diri pribadi. Tularakan senenge, tularakan bungae, tularakan riang gembira. Riang gembira ketika nopo Pak Bu, ketika nompo dua perkara. Siji terus kalimatnya Allah, fadlullah. Nomor dua adalah rahmatullah. Fadlullah niku napa, rahmatullah niku nopo. Fadlullah niku adalah ilmune Gusti Allah. Nomor dua, rahmatullah. Cara Ibnu Abbas, rahmatullah tengriki, termasuk nompo kanjeng Nabi. Bu, Nabi niku lahir dinten nopo? Nih, pun mantep. Boten purun Selasa mawon. Rebo pun. Kemis. Jumat wis. Yakin Senin. Dasare nopo? Jari. Jari mbae. Mbah Mus. Nah. Suatu ketika Nabi niku ditanya, "Ya Rasul, kenapa jenengan kala wingi dinten Senin kula tinggalin jenengan berpuasa?" Jeneng Nabi dawuh, "Dzaka yaumun wulidtu fihi." Zaka yaumun wulidtu fihi. Di hari itulah hari Senin aku dilahirkan. Dadi ini ana piyai Salaman arep takon perkara poso weton, jeng Nabi juga nglakoni poso weton. Mung delala Salaman poso wetone saben 35 hari sepisan. Lho Kanjeng Nabi niku saben Senin senajan boten selalu. Kenapa Nabi boten selalu poso Senin? Jeng Nabi khawatir kalau dirutinkan oleh Kanjeng Nabi dikhawatirkan menjadi wajib bagi masyarakat Salaman. Dan termasuk tarawih. Tarawih niku Jeng Nabi boten full satu bulan. Jeng Nabi 3 hari sholat tarawih teng masjid. Lebih dari itu nopo tarawih ting dalem. Kenapa? Kanjeng Nabi niku khawatir mbok menawi tarawih itu dijadikan barang wajib. Nek tarawih dijadikan barang wajib kudu di waktu itu berjamaah. Jeng Nabi khawatir sing satpam mboten saged nderek tarawih, sing security mboten saged nderek tarawih, ingkang sawek kewajiban langkung mboten saged nderek tarawih. Satpam ada waktunya kapan jaga kapan sholat. Mulane Nabi ketika sholat tarawih mboten full satu bulan tarawih teng masjid mboten, 3 hari sholat teng masjid, lebih dari itu sholat tinggal dalam. Kenapa Kanjeng Nabi khawatir sholat tarawih dijadikan masyarakat Magelang niku dadi dihukumi wajib. Ngaten nggih, Bu nggih? Termasuk poso Senin, Kanjeng Nabi mboten selalu berpuasa Senin. Kenapa Kanjeng Nabi khawatir ijabu malam yajib, mewajibkan barang sing dasar yang mboten wajib. Niku teng sulam taufik nggih. Ijabu malam yajib, Kanjeng Nabi khawatir jangan sampai barang sing ora wajib dihukumi dadi wajib. Mulane Nabi poso Senin senajan tidak selalu. Tapi di situ kita ambil keputusan, kita ambil pelajaran. Nek ono piyai menore poso weton iku ndere kalian Kanjeng Nabi. Memperingati wiyosipun, memperingati lahiripun dengan cara riyadhah, dengan cara tirakat, dengan cara poso. Poso Senin jenenge nyenen, poso Kemis jenenge. Kok ngemis? Lah tegas yang ngemis niku nyuwun saestu kalian Gusti Allah. Dan Allahumma shalli ala Muhammad. Nabi wiyose dinten Senin, wulane Rabiul. Taune taun pinten, Bu? Kula tanglete pinten, dudu taun napa? Taune pinten, Bu? Taun Gajah. Ya mergo diulang teng Salaman Gusti Kanjeng Nabi lahire ana ing dinane Isnin 12 Maulud taun. Apale mung gajah tok.
Ingkang Rama asmane Sayyid, ingkang ibu asmane ana dunya urip iki mung sadela bebasan kaya wong kang mampir ngombe. Mula ayo kudu sregep ngibadahe supaya selamat dunya tekan akhir. Ini bang ye, Senin bulan ne Rabiul, tahun ne tahun pinten bu, tahun kacah male, tanglet pinten ditanya pinten berarti jawaban ne ongko, tanya tahun ne pinten 571, tahun ne 571, ning boten hijriah 571 masehi, karena satu hijriah diawali dengan hijrae kanjeng Nabi, satu hijriah sama dengan 622 masehi, satu hijriah diawali dengan hijrae pun kanjeng Nabi. Kalau tidak ada kanjeng Nabi, boten wonten hijrah. Kalau tidak ada hijrah, kita tidak mengenal tahun hijriah. Laula wiladatun nabi lam tujaddil hijrah. Kalau tidak ada kanjeng Nabi, nek mboten wonten kanjeng Nabi, lahirnya kanjeng Nabi, maka mboten wonten hijrah pun kanjeng Nabi. Kalau tidak ada hijrah Nabi, hari ini kulon jenengan tidak mengenal hijriah. Tahun yang kita kenal ada tiga. Ting salaman. Satu, tahun Masehi. Dua, tahun Jawa. Nomor tiga, tahun Hijriah. Yang paling sepuh, tahun Masehi 2024. Nomor dua, tahun Jawa. Tahun Jawa seniki pinten bu, tahunnya pinten Jawa nih pun. Yo mergo orang ngerti, yo mergo orang mikiri tahun Jawa sing dipikiri cicilan mekar mawon. Blas ora mikiri nopo taun Jawa ya rapopo. Nomor 2 taune taun Jawa 1958 taun Jawa. Taun Jawa niku wonten 8. Nimbang nggih, alif cimawal, taun cimakhir, wawu dal be nganten nggih wawu lan sanesipun wonten 8. Ulane 12, windune sekawan, taune wo Kolu, ngeten nggih Mbak nggih? Niku, wong Jawa aja ilang jawane, ngeten nggih Bu nggih? Nah. Sing paling sepuh tahun Masehi 2024. Lahire Kanjeng Nabi masih Masehi 571 Masehi. Hijriyae tereng wonten karena hijriah itu lahir ketika adanya hijrae Kanjeng Nabi. Mulane ulama Mesir dawuh kullu hasanatin fil Islam ta'uddu ila yaumi wiladati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sedaya kesaenan ing dalam Islam, kebaikan ing salaman niki, kebaikan ing Islam niki niku diawali dengan lahirnya kanjeng Nabi. Karena adanya Nabi, wontene Quran, wontene hijrah, wontene salat, wontene Isra Mi'raj, wontene kebaikan ing salaman, ana wong wedok hormat karo wong lanang, syariat Islam ditegakkan di salaman, niku sedaya terjadi gara-gara wontene Kanjeng Nabi. Dan wontene Kanjeng Nabi pangkalnya adalah lahire Kanjeng Nabi. Mulane iku lo matur mulutan lagi mengamalkan Al-Qur'an. Napa? Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrah. Kon seneng, kon bunga, kon bahagia, kon riang gembira ketika wonten menoreh terutama dusun kempul ketika nompo rong perkara. Siji ngilmune Allah, fadlullah ilmune Allah. Nomor dua adalah rahmatullah wujudipun kanjeng Nabi. Karena kita hari ini mulia, saged ngaos, saged mulia, saged hebat, saged sholat, saged kosidahan muji kanjeng Nabi goro-goro wontene Nabi. Dan wontene Nabi diawali dengan lahir akhirnya kanjeng tahunnya 571 Masehi. Ngaten nggih? 571 Masehi.
Lah timbul niki tahun Masehi. Timbul kota-kota. Kota-kota tertua di Indonesia, paling tua pundi? Palembang. 682 Masehi. Setelah Palembang kota nomor 2 sing paling tua niku kota Solo 3 taune 750 Masehi. Nomor 3 kota Magelang. Enok Kediri riyin. Kediri niku taune 890-an Masehi, 800-an Masehi. Lah menawi kota Magelang berdiri tahun 907 Masehi. Mulane niki Magelang niku kota sepuh. Mulane wonten candi sing dibangun tahun 800-an naminipun Sambara Budura, terkenal ing Borobudur arsitek Resi Gunadarma. Niku masih keraton Mataram kun kuno Sanjaya Shailendra. Lho ini lha Magelang niki nggih Bung nggih. Luar biasa. Mila kula matur muludan niki mengamalkan Quran. Sedangkan dewe Kanjeng Nabi malih man azama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sapa wonge bunga, sapa wonge bangga atas kelahiranku kata Nabi, kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Mongko wong iku masyarakat menoreh nampa syafangatku syafangate Kanjeng Nabi. Isine muludan sinapa, Pak? Sekawan. Isine muludan iku wonten sekawan. Bisa dikatakan acara muludan wonten sekawan perkara. Siji kumpul-kumpul. Sampun iki. Nomor 2 dibacakan Quran, bau sampun. Kali Gus Ulinuha. Podo kali kula. Ya karena besti. Ya podo. Mung bedane Gus Ulin sing nika 37 tahun kula nembe 24 tahun ngaten iki, Pak. Iya dadi ya kapernah rai ngaten nggih. Sing nomor 3 diwacana Al-Barzanji. Napa, Bu? Kenapa diberi nama Maulid Al-Barzanji? Ya merga sing nganggit asmanipun Syekh Ja'far Al-Barzanji. Kitabe paring asma Maulid Al-Barzanji. Cara menoreh acarane berjanjen. Badhe pundi, Bu, berjanjen? Kok nggawa tas? Ya kena nggawa lemper. Kena nggawa roti, ana. Kena nggawa napa sing boten ya. Karena napa? Ndak masalah karena nomor 4 niki syaratnya mulut dan niki nomor 4 niku kudu wonten panganane. Snack-snack ya, makanan harus ada. Niki mitang-mitang roti-roti pun angsal, Bu. Daharan sampun sing boten ya tumbas piyambak-piyambak. Ngaten. Satu kumpul-kumpul, loro Quran diwaos, nomor 3 Al-Barzanji. Dari hormat datang Kanjeng Nabi dibacakan perjalanan Kanjeng Nabi. Nomor 4 ono panganane, ono camilan, ono makman, ono panganan boten ketang unjukan. Niku panganane unjukan barokah. Kulo yakin apapun kita ting menoreh saged tumbas makanan paling larang, saged tumbas makanan paling mahal, saged tumbas makanan paling awis regini pun. Tapi kulo matur panganan larang, panganan mahal dereng tentu barokah. Tapi panganan diwasakan Al-Quran, banyu diwasakan Quran. Sampai di debat Mas Ulin dalam apa itu Quran kok dibacakan ke gelas, Quran gue dibacakan teng toya, apa itu acara suwuk menyuwuk, apa itu acara tiup meniup banyu, diwacana Quran. Quran bukan untuk suwuk-suwukan Mas Ulin, Quran itu adalah pedoman, lurus. Quran adalah petunjuk, betul. Quran adalah pembeda, betul. Quran bukan untuk suwuk-suwukan, nanti dulu. Nek tiang nanti kok kaya niku, berarti tiang niku nembe moco Quran, tertereng moco Sahihul Bukhari. Sahih Bukhari, anggitanipun Imam Bukhari, wafat tahun 256 Hijriah. Tahun Masehi ini, 870 Masehi. Imam Bukhari duwe guru asmanipun Imam Ahmad bin Hambal, asmanipun Imam Hambali. Imam Hambali wafat tahun 240 Hijriah. Imam Hambali duwe guru asmanipun Imam Syafi'i. Imam Syafi'i wafat tahun 204 Hijriah. Duwe kitab salah satunya Al-Um Imam Syafi'i. Imam Syafi'i niku duwe guru Imam Malik, duwe kitab jenenge Muwatta, isinipun 5000 hadis sahih. Imam Malik niku wafatipun tahun 179 Hijriah. Imam Malik duwe guru salah satunya adalah Imam Ja'far Shadiq. Imam Ja'far Shadiq bin Sayyid Muhammad Al-Baqir bin Sayyid
Ali Zainal Abidin bin Sayyidina Husain bin Sayyidina Ali garwanipun Sayyidah Fatimah binti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini ana wong banyu bukan untuk acara suwuk menyuwuk, banyu bukan acara untuk suwuk menyuwuk, tapi Quran itu adalah pembeda, pedoman, penolong, leres, bukan untuk suwuk-suwukan mangkirin. Bukan Sahih Bukhari, Bukhari kegedean sing rada cilik Mukhtasar Tajridus Shorih. Si kegedean malih maca Mukhtasar Abi Jamrah. Teng riku diterangaken wonten sahabat naminipun sinten? Abi Sa'id Al-Khudri. Sinten, Bu? Abi Sa'id Al-Khudri niku sahabat Nabi, diwulang nang Kanjeng Nabi, diwucal teng Kanjeng Nabi, niku mlampah-mlampah teng pedalaman, mlampah-mlampah tebih masuk teng pedalaman. Delalah sangune telas, sangune telas kentengan sangu, akhire sowan teng kepala suku, wong nyatane wong sugih disowani, disuni bantuan, tapi ternyata kepala suku niku medhit, pelit, mbetetil, bakhil, umed. Napa? Bakhil betitil. Akhire napa? Kersane Allah kepala suku niku dintup kala jengking. Allahumma. Medit betitil bakhil langsung diuji teng Allah, dintup kala jengking gara-gara medite niku. Kepala suku dintup kala jengking ditambani mboten mari-mari, mboten mantun-mantun, akhire ditambahaken mriku-mriki mboten ten perubahan. Keluarga sepakat kengana coba jaluk bantuan Abi Sa'id. Wong saleh sapa napa menyepelekan tamu sing teko. Tamu rawuh niku nggawa barokah. Tamu kondur beto dosane sing duwe omah dicecer-cecerakan teng dalan. Dalan mulane jangan menyanyiakan barokah tamu. Mulya no tamu perintai Allah. Mulya no tamu sunahe Kanjeng Nabi. Tamu teko nggawa barokah. Tapi ternyata kepala suku menyanyiakan wong dasar niku tamu. Orang mung tamu sembarang tamu niku murite Kanjeng Nabi. Loh. Tintu kala jengking mboten mari-mari, kepala suku niku bingung. Keluarga sepakat kengan coba jaluk bantuan sapa? Abi Sa'id. Undang Abi Sa'id supaya nambani. Abi Sa'id rada gelo wong kala wingi disiasiakan, akhire matur, Abi Sa'id, kula nyuwun ditambani kepala suku. Kok Abi Sa'id dawuh, aku gelem nambani, aku purun nambani, tapi aku njaluk upah. Sandamel, Pak, ngelingaken wong medhit kaya niku carane. Aku njaluk upah. Upahe apa Abi Sa'id? Upahe ora kakeh. Pinten? Upahe napa? Wedhus. Pinten? Ora kakeh. Pira? 30 wae. Napa? Wedhus 30. Dalam rangka ngelingaken wong medhit, ngelingaken wong pel, ngelingaken wong betit. Akhire napa, Bu? Leres. Salaman dil dil ya wis. Tidak ada pemaksaan. Podho-podho geleme, podho-podho karepe. Ya wis ora apa-apa, dil dil. Salaman ben, tidak ada pemaksaan, mboten, tidak ada dusta di antara kita. Dil dil. Abi Sa'id nambani dengan catatan upahe wedhus 30. Akhire napa? Akhirnya mundut banyu. Mundut apa? Mundut banyu. Dipundut banyu nih. Dibacakan Fatihah. Abis ini Abi Sa'id. Mboten kula ngelak mboten. Ibu lah curigaan banget loh. Ono banyu. Banyu nih banyu petak. Banyu bening. Ngata nih petak mau darani putih. Banyu bening. Ono unjukan. Satu gelas kecil dibacakan Fatihah, dibarokatil Fatihah, dibacakan Fatihah oleh Abi Sa'id. Ulang-ulangan nih Kanjeng Nabi di napa? Subuk utawa ditiupkan ke dalam toya. Banyu dibacakan Fatihah, Fatihah dibacakan oleh Abi Sa'id murid Kanjeng Nabi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin sampai waladdannin. Amin. Lajeng diunjuk teng kepala suku. Iki mboten kula ngelak mboten. Kula mempraktekkan. Alhamdulillah. Lah, sambutipun nunjukaken ana banyu dibacakan Quran barokah Fatihah, dibacakan toya menika dipun unjukaken teng kepala suku niku. Kersane Allah, kula matur, kersane Allah, banyu adalah sifat selantaran, Quran adalah wasilah, tapi sing paring sembuh menika Gusti
Allah ngaten nggih, banyu niku lantaran Quran Fatihah niku adalah perantaranya, tapi yang menjadikan paring obat niku Gusti Allah. Kersane Allah mantun sembuh, Allah sing paring kesembuhan. Ngaten? Allah sing paring kesembuhan. Akhire napa? Ya wis kaya perjanjian wingi, nyoh gawonen wedhus 30. Dibeta kondur tang abisai wedhus 30, seneng gembira seneng banget. Disembelih, dimasak, mateng kantun didahar, nembe badhe didahar, Abis Said kelingan, lho iki halal apa ora? Weduse halal apa ora? Daripada bingung sowan teng Kanjeng Nabi, ya Rasul, apa? Kula kala wingi nambane wong Medhit kepala suku, terus lah kula ndelalani ka kepala suku tentup kala jengking. Gara-gara kula suwunin kula mboten diparingi Medhite kaya nika, lajeng tentup kala jengking. Lah terus ditambani mboten mantun-mantun, akhire kula disuwuni kaya nambani. Kowe nambani purun, kula purun Jeng Nabi, tambani karo apa? Tambani kali banyu diwasaken Fatihah. Lah terus kula nyuwun upah karo kepala suku niku, upahe pira? Wedhus 30. Lah iya, terus sampun kula tambani mantun kula diparingi wedhus 30 pun kula beleh, pun kula masak kantun didahar. Pertanyaanmu, pertanyaan kula Nabi niku daging niku halal napa mboten? Halal napa mboten, Bu? Kok jeneng wani mutusi? Nabi dereng dawuh kon jenengan wani ngomong halal. Pengen nyalon dadi nabi jenengan nggih. Nabi dereng dawuh, Nabi mboten langsung dawuh. Lho, karena mboten langsung dawuh abisan niku ketar-ketir. Lho, ojo-ojo iki haram. Ojo-ojo iki ora halal. Ternyata dhewe Kanjeng Nabi kaya niki, endi bagianku? Ngeten nggih, endi bagianku? Koe iso nampa wedhus 30 gara-gara koe lantaran Fatihah. Lah koe iso Fatihah yo gara-gara aku sing ngajar, ngajari mulane endi bagianku. Mulane setiap kita adalah santri dawuh Sayyidina Ali, anna abdu man 'allamani walau harfan wahida. Saya adalah hamba, saya adalah murid, saya adalah santri, saya adalah budak-budak dari siapa? Dari siapa saja. Man 'allamani, dari para guru-guru kita sing ngajari kula jenengan walau harfan wahida, walaupun mung satu hur, mung satu hur huruf. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ini juga mengatakan dalam tanda kutip, Nabi juga ngelingaken dadi murid sing kelingan karo para guru, karena kalau teng Magelang mboten nonton para guru-guru kula jenengan, tangih lamun kita kenal karo Gusti Allah. Cara bahasa santri, laula murabbi lamma arafna rabbi, laula ulama lamma arafna al-anbiya. Kalau tidak ada murabbi rohina guru kita, mungkin hari ini kita ting salaman tesi nyembah kayu watu, ora kenal karo Gusti Allah. Laula ulama, kalau tidak ada ulama, termasuk kalau tidak ada Al-Barzanji Syekh Ja'far, mungkin hari ini kita tidak akan kenal karo Kanjeng Nabi. Karena nek diangen-angen Kanjeng Nabi, kita mboten dugi, mboten sampai, pikiran kita mboten sampai. Mulane butuh wasilah maca kitab, butuh wasilah maca sirah nabawiyah, perjalanan Nabi, membaca Al-Barzanji, maca Simtud Durar Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, maca Ad-Dibai Imam Wajihuddin Abdurrahman Ad-Dibai. Milo niki hari ini kita napa Bu? Riang, gembira, senang aja nggo dhewe, tapi tularaken karo para tangga tepali wontene Kanjeng Nabi. Wone jahiliyah dadi padang ngaten iki, ngaji kantun ngaji, salat kantun salat, aman negarane. Salaman aman nggih Bu nggih? Aman saking amane masjid dina-dina kosong. Ya saking amane. Mula masyaallah niki kali Mbah Kiai, kali para alim ulama wonten ing menoreh, muga-muga barokah seneng karo Kanjeng Nabi, tambah istiqomah ibadah. Kulargane sakinah mawaddah rahmah, lor lare-lare soleh salihah alim alimah. Rezeki ini lancar kada berkah saged tindas wan mekalan Madinah. Paring pungkasan ingkang husnul khatimah. Allahumma ya Rabbal. Monggo kita nderek selawatan plus niki welingan saking para panitia kagem kemakmuran masjid, nderek mengamalkan aliyadul ulia khairun min yadi sufla, nderek hormat orang mung ngaji tapi praktek dadi wong sing dermawan yo masyarakat menore. Nomor 2, as-shadaqatu daful bala wal amrad, yang namanya sedekah penolak bala penyakit lunga. Amin Allahumma. Monggo katuran panitia, tapi ngapunten panitia tang kula rin karena kula sing perintah. Wong darani nyong perintah-perintah tok ora gelem aweh. Ngeten nggih? Duit apa ora ya?
Lalen. Sake jeruk banget. Ono nggih. Lebihan tumbas seblak. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma berkah selamat mulia. Nadanipun Bayati. Mas. Pocah cilik cilik cecer merik merik sandangan resik tumbinda ibetik pocah cilik cecer mereng mereng sandangan resik tumindai becek sandangan resik tumindai becek ndar jagung cilik ngajinggir cilik ngaji besok gede dadi wong agung becik-becik katitik anak wedok resik-resik cilik ngajinduk cilik ngaji besok gede dadi wong ngaji cilik ngaji cilik-cilik yo ngaji besok gede dadi wong ngaji sholli wa sallim daiman sholli wa sallim Allah Allah wa la ilaha illallah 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 wa
pengantin baru sing kesel sing rewang, duduk bersanding bersendem gurau. Aduhai senangnya sing kesel sing rewang, duduk bersanding bersendem. Dan bermaisuri tersenyum simpul bagaikan bidadari. Aduhai senangnya menjadi pengantin baru ya Rasulullah. Salamualaikum ya Rabbi Asa Iwa Karanti Iwa Karanti ya Rasulullah. Salamun Ali ya Rabbi Asa Iwa Karanti Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Siji kon seneng, kon bunga, kon bahagia. Ketika nampa rong perkara, siji fadlullah ilmune Gusti Allah, ilmu niku wonten kalih, siji asmanipun ilmud dirasah. Nomor dua asmanipun ilmul wirasah. Siji dirasah, loro wirasah. Bedane napa Bu? Siji ilmu dirasah, dirasah niku ngilmune kula. Ngilmune santri, ngilmune murid, ingkang ngorong ilmu kalian para guru. Ini namanya ilmu dirasah. Ada perjuangan, jenengan panas-panasan, jenengan lenggah. Jagung nang dhuwur pasir, ngati-ati mbok ana orang-orang mlebu katrok. Ini perjuangan Bu. Limprak-limprak niki perjuangan. Lenggah panasan sumbelumpelan sol-solan niki perjuangan. Ini namanya ilmu dirasah. Ada pengorbanan, biaya, tenaga, waktu dan sebagainya. Nomor dua, ilmu wirasah. Iki nek cara Magelang arane laduni. Orang golek wis ana. Orang mencari sudah ada, namanya juga warisan. Warisan saka nduwuran, ngisor ora rekoso ora apa-apa wong wis ana waris. Warisan contoh ilmu wirasah. Dulu wonten kisah, ana wong wedok, mayit, ana wong mati. Wong mati mayite mayit wedok. Ini pelajaran kagem ibu-ibu. Hafidhil lisan, jaga lisane. Ana kisah wong wedok mayit, mayit perempuan dikebung rubung oleh beberapa perempuan, disucikan, dimandikan karena wadajhizul mayit, menyegerakan sing patang perkara kepada jenazah. Siji, enggal-enggal disucikan. Loro, dikafankan. Tiga, disolatkan. Papa, dikuburkan. Syariat mengatakan enggal-enggal dimakamkan, tapi adat mengatakan nanti dulu anak-anak urung podo mulih, anak-anak urung podo bali. Dalile ngaten, sedangkan Quran apa Islam mengatakan mayit cepat-cepat dikubur, mayit enggal-enggal dimakamkan. Wa tajhizul mayit, menyegerakan sing patang perkara kepada mayit. Satu, disucikan, dikafankan, disolatkan, dikuburkan, enggal-enggal. Cuma kita teng Magelang kepalang oleh adat. Adate nopo Bu? Mengkondisit anak-anak urung podo, anak-anak tereng sami.
Anak-anak di sana mengatakan, nanti dulu, kulo kangen karo bapak, kulo kangen karo ibu, saya kepengen melihat yang terakhir kalinya ibu bapak saya. Lo wingi-wingi zaman ibumu meriang kuenya ngendi. Nggih. Saiki barang mati arep dikubur di ngel, ngel. Wingi zaman ibumu meriang, ibumu butuh anak-anak kuenya ngendi. Ra ono angin, ra ono udan, ora ono kabar. Saiki barang wong tua sedo, tangis tetangis sanjaran kepengin melihat yang terakhir kali. Islam mengatakan wa tajhizul mayyit, menyegerakan dikuburkan. Tapi kadang-kadang kepalang oleh adat, nanti dulu aja dikubur, anak-anak durung padha wang wangsul. Ngene apa nggih? Ana wong mati, wedok, perempuan mayite wadon. Niki, misalnya niki mayit. Dikebung rubung oleh beberapa wong wedok, dimandikan oleh sesama perempuan. Delalah ngapunten. Ana wong siji lambene rada cerewet. Senenge ngrasani. Lah niki ngati-ati perkara lisan. Ana wong siji rada lemes lambene rada gampang ngomong. Keprucut omong, keceplosan ngomong. Ngapunten ngapunten. Perempuan niki sing memandikan lagi ngambah bagian pertelon wong wedok farji, pertelon salaman. Ngaten nggih, ngambah napa? Pertelon salaman. Pertelon Borobudur. Lagi ngambah pertelon salaman, lagi ngambah farji, alat kemaluan wong wedo tersebut. Lagi ngambah nyuci ini bagian niku. Sing lagi ngadusi keceplosan omong. Loh, iki wis nggo zina ping piro ya. Dengan entengnya dia mengatakan seperti itu. Kersane Allah Bu, Allah mboten ridho. Wong wis mati eci kena fitnah. Allah mboten ridho. Sekalipun itu benar, tapi yang nuduh-nuding tidak bisa menghadirkan bukti dan saksi, tetap jatuhnya adalah fitnah. Fitnah. Lagi ngambah bagian niku kersane Allah, tangan nempel pel. Mboten saged dilepas, mboten saged ditarik, nempel kaya dilim alteko. Nempel. Kersane Gusti. Geger ana wong ngandusi mayit ora rampung-rampung. Ibu-ibu ya padha geger, piye to Bu kok bagian kono wae ora pindah-pindah betah banget. Kono wae ora pindah-pindah. Akhire nopo? Sak desa melu geger. Kepala suku melu geger. Kiai-kiai sami kumpul dikerubung, dikumpul teng riku. Akhire nopo? Ditangleti. Apa yang terjadi? What happened? Apa yang terjadi? Pangapunten Pak Kiai, ya. Iki bukan iku lo betang ngadusi mayit mboten, tapi niki mboten saged diudari, mboten saged dilepas. Lo jalarane piye? Asal usule pripun? Asal usule kapiye? Niki mergo kula wae Pak Kiai keprucut omong, nuduh-nuding zina kepada mayit iki. Aku diparingi bendu tangan ku iso lepas saka verji perempuan mayit tersebut. Oh, Mbah Yai sami kumpul memberikan solusi. Lah niki tang mriku wonten Mbah Mus. Mbah Mus malih nggih. Niki tang mriku para kiai sami kumpul. Memberikan solusi, sedaya kiai paring pendapat. Oh, nek kaya ngono carane, kiai yang pertama dawuh, oh nek kaya carane ya kiai salahe sing urip karena nuduh-nuding mitnah kepada mayite. Terus pripun Pak Kiai, ben iki tangan saged udar, saged ucol, ya wis yen pancen kaya ngono wujude, iki sing salah ya kudu seleh. Pripun? Maka sing hidup, sing nuduh-nuding, sing mitnah niku kudu gelem ngalah. Ben tangan iso lepas, ya sing urip kudu ngalah. Pripun Pak Kiai? Ya tanganmu diketrok. Dadi ana wong mati nggawa ketrokan tangan. Ana wong dikubur nggawa ketrokan tangan. Kiai yang satu mboten cocok, mboten dadi Pak Kiai, mboten cocok kula, mboten cocok, mboten gatung, mboten matuk. Lho sebabe napa Pak Kiai? Lho ini tangan bukan haknya mayit, maksud dikubur bareng yang bukan haknya. Ndak bisa, itu bukan haknya. Terus pripun cara jenengan? Cara kula ngeten mawon. Sing urip masih butuh tangan, ini kan bukan perkara colong jukut, ya. Iki perkara mitnah, ya. Ya wis, yang hidup masih butuh tangan, yang mati sudah tidak butuh badan. Terus pripun cara jenengan Pak Kiai? Ini wae, ikune wae sing diiris. Apa sing diiris, Bu? Ikune wae.
Iku nih bae sing di iris dadi ana wong mlaku-mlaku teng menore nggawa irisan sesu watu. Boten cocok, sami-sami boten gadung batu. Wah, ire nopo? Sedoyo pendapat tidak ada yang diterima. Sowanlah beliau-beliau teng rasa dalem sinten? Mbah Imam Malik. Bahu kula matur di awal, Mbah Imam Malik. Gurune pun Imam Syafi'i, Syafi'i. Diparingi pirsa, Mbah, Mbah Imam Malik apa? Saya punya masalah. Iki ceritakan tek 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 tek. Ah. Imam Malik niku ndingkluk sawetara tumungkul sekedhap. Ndingkluke mergo nyundhateng Allah, beda karo ibune ndingkluke ibu mergane ngantuk. Imam Malik ndingkluk. Niki datang Allah nyuwun. Niki namanya ilmu wirasah. Nyuwun sekedhap datang Allah, nyuwun sawetara datang Allah wekdal. Apa hasilnya? Allah paring dawuh lantaran napa? Ilmune Imam Malik. Allah dereng badhe paring pangapura kepada tiang sing mitnah niku. Selagi niti yang sing mitnah niku dereng nyuwun pangapura karo sing difitnah. Secara umum Allah dereng badhe paring pangapura ketika ada dua orang yang saling berseteru punya masalah belum saling ngapuran ngapurana. Akhirnya matur Mbah Imam apa? Niku yang disuwun niku kan mati, mayit. Beda dengan yang sama-sama hidup, ono ijab, ono kabul, ono sing nyuwun, ono sing paring. Ini kan sudah meninggal. Wahai Imam Malik, Imam Malik dawuh dengan cara simbol. Carane pripun? Di hadapan mayite yang mitnah kudu gelem awake disabet, dicambuk 80 kali sebagai bentuk permintaan maaf. Sebagai simbol wujud permintaan maaf. Leres bu, di hadapan mayite disabet 80 kali, dicambuk 80 kali, ngaten nggih, digigit-gigit 80 kali nembe kersane Allah. Tangan saged lepas saking perji perempuan mayit tersebut. Ini namanya ilmul wirasah. Kita teng Magelang mboten saged ngendika kaya niki. Nyongar ora ngaji lah, nyongar langsung ilmul wirasah. Nyor pora rekasalah, kepengin langsung wirasah mboten sakit. Orang yang mendapatkan wirasah sudah matang dalam ilmu dirasah. Karena wirasah itu adalah bonus. Pokoknya adalah dirasah. Wirasah niku bonus. Kadangkala tiang niku mboten kroso kalau beliau mendapatkan ilmu wirasah. Karena senggetem perkara dirasah, wirasah niku bonus. Nggih, nggih. Sunan Kalijaga terkenal waliullah. Niku panjenengane mboten krasa kalau beliau wali mboten krasa. Datang Magelang kan juga kata wali apalagi menoreh, wali murid, wali kelas, wali santri, ngoten nggih, kata wali. Sunan Kalijaga dadi wali niku juga dirasai niku luar biasa. Gembleng kali Mbah Sayyid Makhtum Ibrahim Sunan Bonang. Supaya maca ya hayyu ya qayyum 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 yo digembleng yo ngaji karo Mbah Sunan Bonang yo ngaji karo Mbah Sunan Derajat yo ngaji karo Mbah Sunan Giri. Mbah Sunan Giri putranipun sinten? Lah niki Mbah Ainul Yakin niku Mbah Sunan Giri niku putranipun Dewi Sekar Dadu ngeten nggih. Dewi Sekar Dadu niku putrinipun Ratu Blambangan Prabu Minangkabau Bajul Sengoro. Nah, coba Maulana Ishak niku bapake Sunan Giri. Maulana Ishak duwe garwa Dewi Sekar Dadu, duwe putra Ainul Yakin Sunan Giri juga gurunipun Sunan Kalijaga. Mbah Kalijaga niku gurune kathah. Jangan tanya berapa gurune Sunan Kalijaga, kathah sangat. Mungkin hari ini Tang Magelang mengatakan Mbah Kalijaga niku wali, dongane landhep wali. Orang yang terkenal wali niku yang alim. Gus Mik, Mbah Hamim Jazuli, Peloso. Beliau terkenal wali yo karena ngalime juga. Ndak mungkin kalau Mbah Gus Mik mboten ngalim ya tidak ada yang namanya zikrul ghafilin. Sedaya Mbah wali-wali kita Tang Magelang yo mantep perkara ilmu. Ilmune yo hebat perkara alim ngalime karena wirasah itu adalah bonus, utamanya adalah dirasah. Ngaten nggih, nggih. Mbah Sunan Geseng dadi wali yo nyandri kepada Mbah Sunan Kalijaga.
Mbah Sunan Geseng, Mbah Cokrojoyo nyantri. Mbah, aku pengen kaya jenengan. Ya, kaya aku minta kembeling karo Mbah Bonang. Sing diwaca napa, Mbah? Sing diwaca ya hayu ya qayyum, ya hayu ya qayyum. Mung Mbah Sunan Geseng niku wong Jawa, sing diwaca malah yo kayuku yo kayumu, yo kayuku yo kayumu, yo kayuku yo kayumu. Mung ilat Jawa kok. Ana cara kada tasawala padha jaya nyoma gobot rongo. On ngucap hijaya yo rada abot. Rada abot. Dulu wonten Mbah Jumetil Kubro. Mbah Jumetil Kubro niku mulang Quran. Mulang ngaji, mulang salat, mulang Quran. Tapi ternyata ketika mulang Quran lagi enak-enak, ngaji lagi kepenak, ternyata gunungnya meledos dar dor dar dor. Akhirnya bingung, iki piye? Lagi seneng-senenge ngaji-ngaji, malah gunungnya meledos. Ya karena gunungnya meledos, ora kober ngaji, ora ngurusi salate, ngurusi nyelametno awake dhewe dhewe. Akhirnya Mbah Jumetil Kubro kelingan, ngertos bahwa teng Quran wonten kalimat Allah ana ayat nggo nenangna gunung. Sing pundi Bu? Lau anzalna hadzal Qur'an 'ala jabalin la ra'aitahu khasyyan mutasaddian min khasyatillah. Gunung gedene kaya ngapa? Merapi merbabu kelut sedaya gedene kaya ngapa? Gunung-gunung kae mung sadherma makhluk. Makhluk ana sing gawe. Sapa? Gusti Allah. Allah duwe kalam wujude Al-Qur'an. Teng riku kalame wonten kalimat lau anzalna hadzal qur'an 'ala jabalin la ra'aitahu khasyyan mutasaddian min khasyatillah. Iku wedine karo Qur'an. Mulane diwacakno niku adem lerem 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 lerem. Nung gunung meledos ya mledoso. Wong iku tetep watuk ya kaya menungso, ya ana kalane watuk, ana kalane wahing ya kaya alam biasa. Ning ya aja ngrusak, ning ya aja gawe geger kawula sing padha ngaji. Ditenangkan dengan gunung itu Mbah Jumetil Kubro. Oleh orang berikutnya sinten? Kuncen Merapi panjenengane pun Mbah Marijan. Allahu yarham. Almarhum Mbah Marijan ketika Merapi hareg panjenengane Mbah Marijan almarhum niku maca napa? Maca kidung. Kidung adalah doa Jawa yang dilantunkan dengan syair. Kidung donga Jawa. Naminipun kidung napa, Pak? Jenenge kidung kacer. Kenapa diberi nama kidung kacer? Ternyata kidung kacer nenang nama Merapi itu adalah terjemahan dari kalimat ya Allah, lau anzalna hadzal Qur'an 'ala jabalin. Mung versi Jawa mulane diarani kacer. Mergo lau anzalna ing dalam surah Al-Hasyr. Al-Hasyr cara Jawa kacer. Wong Jawa kok duwe ana cara kok. Lah wong Jawa kon ngucap Fatihah ya ora pati fasih. Ya memang cidakane wong Jawa, wong Jawa. Alhamdu metune alhamdu. Bismillah metune semillah. Wong Jawa kok. Dengki ilate kita wong Indonesia juga beda-beda. Coba lihat ilate wong Minangkabau beda, ilate wong Padang beda, ilate wong Sunda beda, ilate wong Jawa beda, ilate wong Bali juga beda. Logatnya beda, sudah punya logat masing-masing. Lah wong Bali, logat Bali maca Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, rahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Ilat Bali ngaten iku dadi napa? Ya padha karo wong Jawa kon fasih banget ya ora iso memang gawan. Ya kaya logat. Kula matur bahasa Indonesia seperti apapun tetap keton ngapake. Orang ninggal ora jejake. Walaupun kula matur secara bahasa wetan Jogja ngayu Jakarta Deningrat model Magelang tetep kula matur alus kaya ngopo. Ora bisa ninggal nang ngapak, tetep kaya giye anane ora bisa digawe-gawe. Hah? Ya memang logat ndak bisa dirubah, sudah dari sananya. Nggih, ana wong ngucap Batak tapi logate Jawa. Logat ndak bisa dirubah, gawan lahir setelan pabrik. Ya maca Quran kaya ngopo tetep metune ya basa ngapak logate. Kula matur bahasa Surakartaan, bahasa Ngayogyakarta Ningrat kaya ngopo aluse tetep tidak bisa meniko. Oh iki wong Cilacap. Oh iki wong Kebumen. Oh iki wong Tegal. Wong Tegal lebih-lebih ngapake ketinggal sangat Tegal Brebes nika. Pimen kawen, pimen.
Niku wong Tegal niku, Cirebon beda lagi, Cirebon Indramayu beda lah lagi. Logan tidak bisa dihilangkan. Walaupun kita baca Quran, walaupun kita baca bahasa Arab, kita model Magelang alus-alus kaya ngopo, tapi kalau kula Cilacap ngomong alus tetap keton. Oke, okay, bocah Cilacap mesti. Katon nggih bocah Cilacap. Mergo napa ganteng banget ngaten nggih. Bocah Cilacap. Ya Allah, niki ono cara kok sudah sejak zaman Aji Saka 12 huruf napa 20 huruf ono caraka data sawala padha jayanya moga patrongo ono caraka ono utusan data sawala padha jayanya padha jayane moga patrongo padha mati mati ini kan ngaten nggih niki wong Jawa kok ono caraka sing 20 huruf lho niki. Lek kita dimanapun tempat kita baca Quran niki alhamdulillah Pak dadi wong Jawa tapi bisa menyesuaikan. Ono negara yang orangnya tidak bisa persis baca Quran. Contoh kalau kita diulang kiai saged wadduha walaili idza sajja ma wadda'a rabbuka wa ma qala saged tapi ana negara sing mboten saged ngucap wadduha metune wadduhi walaili idza sajja ma wadda'a rabbuka wa ma quli logat qiraat sab'ah sing 7 qiraat asyra sing 10 lho coba niki ulane wong Jawa li logat tidak bisa rubah. Logat mboten saged rubah. Wadduha dadine wadduhi. Wadduha, wadduhi. Walaili idza sajja ma wada'aka rabbuka wa ma qali. Iku wonten, Pak. Mulane sampeyan kudu jember wawasane ben ngerti, ben ora gampang nyala-nyalana. Kita bermadzhab Syafi'i ting Magelang. Tapi kita tidak menolak sing empat mazhab. Kita kenal empat mazhab. Yang paling sepuh, nama ini pun mazhab Abu Hanifah, Imam Hanafi. Wafat tahun 150 Hijriah. Imam Hanafi dua guru, nama ini pun Imam Muhammad Abi Sulaiman. Niku wafatnya pun 120 Hijriah, generasi tabi'in. Muridnya sahabat. Sahabat niku muridnya Kanjeng Nabi. Satu paling sepuh kita kenal Abu Hanifah Imam Hanafi. Nomor dua Imam Malik. Nomor tiga Imam Syafi'i. Nomor empat Imam Hambali. Empat mazhab ini memiliki cara yang beda-beda. Tapi sedaya sumberi datang Kanjeng Nabi. Contoh, sholat. Niki contoh. Kita teng Magelang al-ikhlas sholat mazhab Syafi'i. Posisi tangan ketika takbir Allahu Akbar itu antara pusar karo dodo tengah-tengah Allahu Akbar nih. Tapi jenengan jangan menolak dan jangan menyalahkan ketika ada orang lain sholat dengan cara yang berbeda. Contoh Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar nutupi pusar. Ana sing puser nutupi, ana sing isor puser ning dudu terminal. Ana wong salat nutupi terminal. Mboten. Ngisor puser sang andape. Mriki nutupi puser, tengah-tengah dodo karo puser, karo cekeli dodo nomor 3. Wonten mali sing tangane Allahu Akbar. Irsyal, tangane lepas. Kita teng al-ikhlas salate mazhab Syafi'i. Salate Allahu Akbar. Tengah-tengah antara pusar karo dodo Allahu Akbar mazhab Syafi'i. Nomor 2 mazhab Syafi'i niku teng pinggir Allahu Akbar. Niki juga sama. Boleh-boleh masulin sing pundi kula kaya niki. Nate kaya niki nate. Kapan nalika nang masjid sesaku melumpelan. Allahu Akbar. Pinggir pada sikut-sikutan. Niki leres. Lajeng Imam Hanafi Hambali niku ngisor pusar Allahu Akbar. Misor pusar Hanafi Hambali. Sing paling beda lagi mazhab Maliki. Allahu Akbar. Tangane lurus, tangane lepas. Ini mazhab Maliki. Nanten nggih, mazhab Maliki dadine jenengan wonten tiyang salat Allahu Akbar. Niki mboten mergo kaya wong adam bis mboten. Tapi lagi salat. Ini mazhab Maliki teng daerah Sudan.
daerah Maroko, terutama Maroko niki, daerah Maroko rata-rata pangandu mazhab Maliki. Tapi nek sing kaya niki dibetot teng al-ikhlas, yang ada adalah saling tuding, iku salah, jadinya fitnah di antara kita. Ngene nggih. Imam Maliki beda lagi tadi. Allahu akbar. Terus kunute Imam Maliki niku sebelum ruku. Kunuti Imam Malik ini ku sebelum ruku. Allahu Allah wa hamdulillahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Langsung kunut. Beda karo mazhab sampai ruku riin. Lajeng ku nembe kun kunut. Nah, tapi di bawah teng masjid al-ikhlas. Bener kabeh. Tapi ini dibetom riki tanpa pengetahuan yang lain. Yang ada adalah saling salah menyalahkan ribut. Yang ada menjadikan fitnah di antara kita. Mulanya Imam Besar Masjidil Haram waktu niku Imam Abdurrahman As-Sudais kita keng imam itang Masjid Istiqlal wong Indonesia mazhabnya Syafi'i, beliau mengikuti cara mazhab Syafi'i agar apa? Tidak ada fitnah di antara itu. KPKP bener sing nganggo kunut, bener sing ora kunut, bener, sing ora gelem subuhan. Ngeten nggih? Nggih. Sing traweh 8 bener, 11 bener, 20 bener, 23 bener karo witir niku. Sing ora bener sing ora gelem traweh senenge nyala-nyala nang gelem lakoni ora gelem senenge nyala-nyala. Nang ngene wong nggih, senenge main. Ngene wong nggih, Pak. Mila nggih, mila masyaallah, dere hormat. Niki dalam rangka yosan dalam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hal sareng hal nggih hal masyarakat Dusun Kempul Menoreh Salaman Kabupaten Magelang derek ziarah masyarakat Menoreh kan seneng ziarah ibu nggih setahun pindho Mbah Hamid Kacuran Badalhar Gunung Pring Watu Congol Mbah Abdul Haq sedaya guru-guru kita ya Allah Mbah Khudur Khudori Tegal Rejo kathah para wali-wali wonten Magelang sing caket-caket ri nembe tepi-tepi mri mriku Mbah Sunan Kali Jogo Mbah Sunan Bonan Mojokerto Mbah Jumadil Kubro wonten bapakipun Mbah Sunan Kudus satu komplek dengan Mbah Jumadil Kubro naminipun Mbah Sunan Ngudung Sunan Abdurrahman Sunan Ngudung Ibu ditangleti karo bapak, Bu sampean ngopo to seneng ziarah? Anu Pak ngalap barokah. Nggih Bu. Ning barang kula taliti Pak, ternyata ibu-ibu niku memang leres ngalap barokah, tapi niku nomor sekian. Nomor siji niku pamer seragam. Yo seragam kerudunge abang, klambine ireng. Iku yo cicilan ping 12 yo Mbak. Cicilan ibuku ijo putih ngoten nggih. Oh, perkara ngaji ibu-ibu jagone, Pak. Ngaji niku ibu-ibu jago. Senin wis dijadwal niki teng tulisan kertas tempelake kentang tembok teng lemari teng kulkas niku wis dijadwal. Ngaji rutin Senin pon seragam ijo kuning. Ahad wake, ahad enjang, dan gini selapanan niku mengko tintene ahad, ireng kuning, ireng putih, ijo kuning, ijo oren, kaya manuk loh, lobet. Apik banget ya, milo perkara ngaji ibu-ibu mboten nguyahi hebat. Allahumma sampeyan kulon jenengan tindak teng Mekah Madinah tepi mriko ziarah. Kita teng Mbah Khudori ziarah, kita teng Mbah Hamid Kacuran ziarah, kita teng Mbah Abdul Haq Watu Congol, kita teng Mbah Dalar ziarah nganti diparingi ijazah. Allahumma kitra kitri suki sapi suki pari, Allahumma kitra kitri suki bebek suki meri, Allahumma ubat ubat iso nyandang iso ngliwat, Allahumma ubat ubat muka muka paringi selamat. Gini apa nggih? Ngala barokah wali ning kula matur wongsal wangsul ibu-ibu Menoreh aja arep-arep barokah Sunan Kalijaga aja arep-arep barokah Mbah Sunan Demak Bintoro aja arep-arep barokah Mbah Sunan Ampel apabila kula jenengan sip
Oh, mereka dipuru gitu parani. Tapi wong tuane dhewe mboten nate diziarahi. Ginapa nggih? Masulin wong tukulute si gesang yo mbahmu. Buyutmu leluhurmu. Wong tuane si gesang alhamdulillah saiso-iso kula jenengan mulyakno wong tuwa selagine wong tuane si gesang ning alam dunya iku swarga katon. Amin Allahumma. Mulane siji ziarah. Mas bukane njeng napi nate nglarang ziarah kubur nate. Mulane ana wong larang ziarah kubur niki dasare. Kuntu nahitukum an ziaratil kubur. Dulu aku melarang kalian ziarah kubur. Terus Kanjeng Nabi, kudune takon, kenapa Nabi sempat melarang ziarah kubur? Mergo napa? Waktu semono wong padha ziarah kubur nyang kuburan, teko nyang kuburan, ki bukane ndonga nyuwun datang Allah mboten, malah tetangisan jaluk nang dhuwur kubur, jaluk rong nomer buntutan. Iki lho, Pak. Mulane waktu itu Kanjeng Nabi melarang, iman urung siap nampa ziarah, iman urung dadi nampa ziarah, aja sik prosese nanti dulu, iman urung kuat, Islam urung dadi, masih dalam tahap proses. Ya sudah, nanti dulu untuk sementara, jangan dulu, ini adalah proses. Jangan dulu. Ini lagi proses pengislaman. Tapi begitu Kanjeng Nabi mucal, sahabate sang saya kathah ngaji ning gentem, paham agama, paham pangeran, ngerti Gusti Allah, paham karo pangeran, ngerti cara ziarah kubur, apa fungsi ziarah kubur, paham, nembela Kanjeng Nabi dawuh, fazuruha, ziarahlah kalian. Ulane wong kadang kalau nyang kuburan, ora gelem ndonga, tapi nggawa botol isine banyu patang gendul. Dikerucuk-kerucuk, siram makan, biur-biur-biur-biur, kerucuk-kerucuk. Orang gelem dungo. Jerene niate, alah sementing mangkat mas, daripada babar belas orang gelem tilik. Ya jane leres, ngono ya ngono, ningo joko ya ngono. Mayit iku butuhe dungo, ewan dene ono kembang, ewan dene ono banyu, iku wasilah. Tapi utamane adalah dungo, kelegarik ilmu gawis, wong mati ning alam barzah, kaya dene wong kelelep, kaya wong keblabak, mulane butuh ditulungi dengan cara didoakan. Niki mboten, gawa banyu patang botol, disiram teng kuburan, kerucuk, iku suwe-suwe mayite pileg. Utamanya doa bu, ndungo kebagusane mayit, kesainane mayit, tidak kuning malaikat penora bingung, barokai nobo, waladin solihin, yada'ula, anak-anak sing bodo gelem ndungo. Iki lo bukti hal masal, tondo teng salaman, putra putri saking mbah-mbah rin, niki kulon jenengan tondo bukti, dadi lare sing soleh-soleha. Sehebat apapun kita hari ini, kita di hadapan orang tua mung sadar mobot cah ngeten nggih an anak mula wong tuwa niku masyaallah teng alam barzah butuh donga saking para putra seneng sangat nalikane wong tuwa ngertos teng salaman lare-lare cekelane Quran. Allahumma ora mung nyekeli setan gepeng bae HP ning buka aplikasi Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man yala'budul ladzi fadarani wa ilayhi tur. A'attakhidhu min dunihi alihatan in yuridhi rahmanu bidurin ladu'ni 'anni syafa'atuhum say'aw wa la yum. Inni idzan lafi dhalalim. Inni amantu bi rabbikum fas. Alhamdulillah, saya bocah-bocah seneng ndongakno wong tuwa bakdo salate kelingan wong tuwa. Allahumma gfirli dzunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Seneng sangat wong tuwa iku sing diarep para mulane kene apa lare-lare teng tepeki, lare-lare teng pondok niku agar apa? Hari ini kita ngekhuli wong tuwa benjang kita dikhuli teng para putra payah kula jenengan. Amin Allahumma ya robbal. Saiki kita ziarah datang para tiang sepuh, besok kita sedo diziarah kali para putra wayah. Dadi lare sing kelingan karo wong tuwa, walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Niku nggih punggi, niki mergane apa? Agar tidak
kelangan. Lacak sejarah mulan insya Allah ngilmu ni manfaat barokah. Sing limang perkara cekel temenanan. Supaya murid hasil berkah ilmu ni manfaat kangge ibadah supaya murid hasil berkah ilmu ni manfaat kanggo ibadah aja murid iku su'ul adab supaya dadi ulul albab aja murid su'ul adab supaya dadi ulul albab sifate murid ingkang bagus ingamalan terus kangge husnu pani marang guru syariat selagi ini orang maksiat.
ane kaping papat hormat gurune kaping limo tungaken bagusan. Kita nderek seneng nderek bunga nombong ilmu ning Gusti Allah. Nomor tiga nderek bunga manggen teng Magelang. Kraton Agung dari Majapahit rampung gentos Demak Bintoro, Demak rampung gentos Pajang, Pajang gentos Jipang, Jipang rampung Harjo Penangsang niku. Harjo Penangsang duwe jimat ampuh napa Mbah? Keris setan kober. Paringanipun ingkang Rama Pangeran Sekar Sedo Lepen niku lajeng mudhun teng Hadi Wijaya lajeng mandhap dugi Mataram. Mataram Islam ingkang mendirikan niku Ki Gede Pemanahan. Ki Gede Pemanahan murid Mbah Sunan Kali Jogo, Mbah Pemanahan putranipun Ki Ageng Henis, Nis putranipun Ki Ageng Selo sing iso nyekel bledhek. Mulane jarene jaman biyen iki jaman Rom Yunani niku wonten Gusti Allah lanang karo Gusti Allah wadon. Nggih, jaman Yunani Yunani kuno niku Gusti Allah lanang jenenge Zeus. Gusti Allah wadon jenenge Hera, manak dua anak jenenge Hercules. Nek Mas-mas ngerti Zeus niki petir iki, Mas. Petir Zeus kalah karo Ki Ageng Selo dicancang nang wit kandri. Cekel bledek ya cancang diciret nang wit kan kandri. Niku wit kandri niku penangkal bledek. Nggih kalah karo Ki Ageng Selo. Ki Ageng Selo nyekel bledek. Ki Ageng Selo bin Getas Pendowo bin Bondan Kejawan bin Brawijaya 5 raja terakhir Majapahit. Yeah. Majapahit duwe kitab dua paling gede. Kitab tentang negara, tata hukum namanya Negara Kertagama
karangan Empu Prapanca. Nomor 2 tentang nilai-nilai sosial dan budaya. Mulane wong Jawa aja takon perkara unggah-ungguh. Wong Jawa aja takon perkara tepak ngawak tepo sli slira. Wong Jawa aja takon perkara napa? Tata perkara susila. Perkara napa niki wong Jawa hebat. Jangan tanya perkara orang Jawa nilai-nilai kesopanan. Jangan tanya karo wong Magelang perkara napa unggah ungguh. Iki lho Magelang gudange perkara tata krama, perkara napa? Unggah ungguh. Mulane dalam tataran bahasa Jawa ana kanggo wong agung, ana kanggo wong ngisore, ana kanggo wong biasa, ana kanggo wong ngisoran. Contone napa? Wong agung misalnya Renalindro makan niku napa? Tidur nendro. Bapak-bapak, ibu-ibu sare. Kekasih kita bubu. Bobo, bobo cantik. Wong biasa turu. Kucing micek. Ngebo. Lah yo, jadi napa Magelang perkara tata krama orang uyai. Ini aja takon perkara tata krama kali biayi Magelang. Gudange Pak wong Jawa karena punya kitab besar orang Jawa yang namanya salah satunya Sota Soma tentang nilai-nilai sosial dan budaya karangane pun Empu Tantular. Lho niku perkara mulane perkara tata krama iki Magelang gudange. Perkara ngaji ni wong iki lho Magelang gudange. Mruwo napa? Bahasa niku berpengaruh. Kanggo wong dhuwur sare. Kanggo wong dhuwur sare. Sare, ngisore, dur, paling rojo niku nendro, paling tinggi niku tataran keraton, nendro, sang ngisore umum masyarakat sare, bubu, tilem, yang ngisore maning niku micek ngebo, ngaten nggih? Nah, aturan napa malih? Mboten dekok mboten nggih? Dahar. Kanggo Mbah Yai, Pak Yai yang kita hormati niki bapak-bapak niki dahar. Mbah Yai sik napa, Dik? Sik dahar. Niki bocah ngajeni wong tuwa. Mbah Yai sik napa, Dik? Sik napa Mbah Yai, Dik? Sik dahar. Dahar kanggo wong sepuh dahar, kanggo wong biasa maem, kanggo wong biasa mangan, kanggo ngisoran badog. Nyekek. Napa malih? Nguntal, nguntal. Ya yo masa ana kucing-kucing dahar. Ono Pak Presiden mangan mboten, Pak Presiden dahar. Pak tentara dahar, Pak polisi dahar, Mbah Yai dahar. Nggih. Terus bedanya rawuh karo teko. Kadang-kadang kita sok salah kaprah, Pak. Ngajine awake dhewe, sering-sering ngajine awake dhewe. Ae Pak Yai ini teko, aku ngesuk badhe rawuh mriku. Lah rawuh, nggo awake dhewe rawuh, nggo Pak Yai teko. Iki wong Jawa ora seneng ngajine awake dhewe, nggo wong liya diajine awake dhewe ora usah. Ben wong liya sing melu ngajine, kita ndak perlu ngajine awake dhewe, ndak penten perlu. Lha iki yang punya adalah orang Jawa juga. Kok wong Palembang kok bahasane padha? Ya karena Palembang itu tadinya asalnya dari pundi? Dari Nusantara, ono keraton gede teng Sumatera namanya Keraton Sriwijaya dipimpin Bala Putra Dewa. Asalnya saking Mataram kuno, termasuk hasil dari Mataram kuno Borobudur. Budur. Ingin lagi? Nah, wong Jawa ni gitu. Bila ni perkara tata krama, wong Magelang orang uyai. Jos. Amin Allahumma. Unggah unggu suposito. Bila ni belajar soko keraton. Ono wong sowan, yo deku deku. Bila ni kenapa ono lawang lawang mertamu, digawe endep mergane apa? Yo wani mlebu mai sing duma, yo kudu siap hormat karo sing duwe om. Uma tindak jenengan teng Klaten, tindak jenengan teng Klaten, teng makam Mbah Bayat, Sunan Bayat. Masjid niku didamel lawang pintu niku. Nggih, mergane apa? Wong mlebu yo kudu ndingluk ding, ndingluk iku tata krama. Ojo gumedhe gumaluhur arep teko kemudian ngongelno dodo mboten. Wani merdaya mertamu ya kudu siap ngormati sing duwe om, oma sing duwe ya kudu ngormati sing mertamu artinya saling niki lho. Hebate wong Jawa. Lah iya, masyaallah. Selesai Majapahit genti Demak. Demak Pajang Jipang.
Pajang dipimpin Hadi Wijoyo, Jipang dipimpin Haryo Penang. Sang selesai dari niku Gentos Sinten Mataram Islam di bawah pimpinan Danang Sutawijoyo, terkenal Panembahan Seno Pati Ponim Desa Mataram oleh Gegeng Pemanahan. Karena Mbak Pemanahan niku mantur karo Mbak Kalijogo, Mbah kulo pengen kaya dulur-dulurku bisa oleh wilayah kulo tereng, pengen wilayah? Nggih. Kowe milih yo, milih tempat tanah Jawa angker kabeh pundi mawon. Sisi wetan alas Purwo Bayuwangi, sisi lor alas Roban Batang, sisi kulon alas Larangan Cirebon, sisi tengah alas Ketonggo Ngawi, sisi kidul alas Mentaok Merapi. Pilihan-pilihan pun kulo milih sing caket mawon di Mentaok Merapi. Yo tirakat, pinten-pinten, pitung tahun. Amoh ya Pak. Pitung tahun, tidak ke pitung tahun Riyadhah Tembang Lampir Gunung Kidul diparingi putra namine pun Nop Cinten Danang Sutawijaya wone desa ageng-ageng dados keraton Mataram dari Danang Sutawijaya Panembahan Senopati kagungan putra namine pun Hadi Prabu Hanyokrawati kagungan putra Sultan Agung Hanyokrakusumo punya putra Amangkurat 1 punya putra Sri Susunan Pakubono 1 punya putra Amangkurat Sekawan dipecah oleh Amangkurat 4 dadi 2 Jogja karo Solo Jogja Hamengkubuwonan Pakualaman Solo Mangkunegaran Gasu Nanan. Lah sing teng Yogyakarta Tingningrat niku HB1 Gantos Hamengkubuwono 2 Gantos Resultan HB3. HB3 duwe istri garwa selir asmane Pundia Ayu Mangkorowati kagungan putra lairipun 11 November 1785 asmane pun Raden Mas Mustoher bareng ageng namine pun Raden Mas Antawirya bareng ageng namine pun Pangeran Diponegoro. Cinta agama ya cinta tanah air diawali dengan nopo Pangeran Diponegoro. Iki lho wong Jawa, turunan Jawa mula niku lho mboten cocok nopo kalau kemudian Pangeran Diponegoro niku dengan PD-nya orang mengatakan di habibkan wong Trajawa kok di habibkan manggerin. Niki kudu dilurusaken kali lare-lare kita. Mbak-mbak niku mulang datang lare-lare, termasuk kulo diulang. Ben mangke kulo nularkan datang lare-lare berikutnya. Nggih kalau sejarah dibelencengkan, sejarah ditulis oleh siapa yang menang. Nggih Pak nggih, sejarah ditulis oleh siapa yang menang. Mulane kita dielek-elek karo wong Londo, mergo Londo menang kita dengan napa? Dielek-elek wong Jawa ku ini, wong Jawa ku itu. Mergo sejarah biasanya ditulis oleh siapa yang menang. Nggih, mila masyaallah. Niki kita andere hal ben kelingan sejarah. Lah dari Danang Sutawijaya niku kagungan putra salah satunya malih namanipun Pangeran Purboyo. Pangeran Purboyo supaya merdekakan bumi Magelang. Niku wonten alas tua, alas gede, niku wonten jin, raja jin, ngaten nggih, lajeng direwangi kali Temenggung Mertayuda. Temenggung Mertayuda. Ngaten nggih Mertayudan. Ngaten nggih Pak. Niki wong Jawa niki ya. Wong kula cilat sama seneng karo sejarah Magelang napa malih jenengan. Asli produk Magelang kudu bangga dengan PD mengatakan I love Magelang. Mulane godhong gedang godhonge layu Magelang I love you. Nah, ngaten nggih. Kula cita samawan pede dengan pede mengatakan cinta Magelang. Romo malin jenang kutu soyo bangga, kutu soyo seneng. Ini bumi Magelang, bumi tertua. Kedua di Jawa Tengah. Lahir sang 907 Masehi dengan berbagai macam prasasti, dengan berbagai macam tinggalan-tinggalan dari para luhur. Mulai acara hal sampun tepat, sampun jos, sampun hebat. Dadi wong Jawa, ojo ilang Jawa. Maka prinsip kulo Islam mendalam, Arab digarap, Jawa digawa, Barat diruat. Ngerti nggih? Bagaimanapun kita butuh wong barat, iya, tapi difilter namanya diruat. Ngerti nggih, Bu nggih? Lah iya, ibu kalau tidak ada orang Perancis, ibune mboten saged dandan ayu. Karena adanya make up niki mbak-mbak niki kon meloes-meloes niki. Niku yo goro-goro polesane wong Perancis, gawene yang bedak-bedak niku naman Wardah, lipstik Mirabella. Lah ibu nek asli produk Magelang apa? Beras dibebek penting blontreng. Mulane niki. Bagaimanapun kita butuh wong barat, kita saged tindak haji umroh, mereka melampah
kapal yuk kedangan. Ada yang lebih cepat, namanya pesawat terbang, dibikin oleh orang-orang Yahudi. Kita tetap butuh bantuan mereka. Perkara sosial kita wajib tolong menolong, tapi perkara agama nanti dulu. Lakum dinukum waliyati. Mulane ana wong ngomong, semua agama benar, tapi jangan mendek di situ. Semua agama benar, iya, menurut pengikutnya masing-masing. Jangan dikatakan separoh semua agama benar. Engko KPKP bodoh melebus saling tukar agama badan. Semua agama benar, iya, sesuai dengan cara pengikutnya masing-masing. Lah kita orang Islam mengatakan yang paling benar adalah agama Islam. Ngaten nggih, Bu nggih? Mulane perkara sosial wajib tolong menolong, perkara sosial, perkara budaya wajib tolong menolong, tapi perkara agama nanti dulu. Jangan dicampur aduk, nantinya malah dadine angel. Mulane lakum di nukum waliyatin. Semoga-moga mboten Buddha, mboten Hindu, mboten Kristen, mboten Katolik, mboten Islam sedoyo sudah punya kamar masing-masing. Ngaten nggih, sudah duwe kamar masing-masing, sing penting padha guyube, padha rukun, padha saling membantu perkara sosial, padha saling semet sinamatan, saling menghormati. Inilah produk Nusantara Bhinneka Tunggal Ika. Amin Allahumma. Lan kula matur, jangan hanya gara-gara pilihan 5 tahun sekali kita dadi ora wawuan, kita dadi plengos-plengosan, serikse rian, blirak-blirik, plerak-plerok. Ampun nggih. Tetap berjalan yang namanya perkara politik monggo sesuai dengan jalurnya, sementing kita dadi masyarakat wonten menoreh sing tetap guyub rukun menuju Magelang sing manfaat maslahat dan bermartabat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Juga kita doakan Fatihah juga untuk adik kita, Dek Miratun Ainaya Solihah yang 4 tahun, putri saking Mbah Manten ketua pendiri Pepak, muasis Pepak. Nggih. Ya Allah, semoga-moga niki Dek Miratun laringkang solihah, laringkang alimah, bekti karo tiyang sepuh kekalihan kulawarga, manfaat maslahat selamat dunia akhirat. Amin Allahumma. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Lan ugi woro-woro pengumuman saking panitia infak enjang siang menika pikantuk yatra 6.930.000. Tepuk tangan rin untuk masyarakat Nore, salam menjaga daripun. Kula bali 6.930.000. Muga-muga berkah lan berkahi. Amin Allahumma. Katuran pembawa acara Mukosimul Oket pembagi waktu dan Murad Ibul Barnamis pembagi program waktu dan tempat Mbah Yai. Mboten napa-napa nggih. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah, ya Rabbal Alamin. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah, ya Rabbal Alamin. Monggo-monggo amin ya Allah. اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وكرمنا وشفينا وظهرنا ومولانا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم نغفر لنا لا نكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة عين واجعلنا واجعل المتقين امام ربنا بنينا سلام. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الابل وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع الشر ونبل عند قال درجات وتوب اليك من مزل الغيات من جميع الحياه وبات الممات انك على كل شيء قدير. اللهم نسالك السلامة في ديننا وعودة جسدنا وبركة في رزقنا وزيادة في العلم وتوبة قبل رحمة عند المدينة ومغفرة بعد المدينة. اللهم اهبنا علينا بشكرة المدينة ونجاتا من رمضان تحية المباركة الصلوات الطيبة لله. السلام عليك يا نبي رحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى سيدنا محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين.
الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والحمد لله رب Kaduran bayi muslan sedaya para kiai wonten menoreh ingkang tansah kula mulyakaken para pengasuh pondok, para pengasuh TPQ, pengasuh masjid musala ingkang tansah kula mulyakaken para kiai, muga-muga kula angsal berkah saking Magelang. Allahumma wa tulung pangapunten wallahul muwaffiq.